Apa? Apa? Oh, aku iki tukang tamban bal. Itu lagunya ya? Oh, bisa nggak Om? Lagunya tamban. Sarangan wadah kondo sapa? Rifki Audio. Rifki. Wah, Rifki. Aku ora ngerti tulisannya ning apa karo bocah iki. Apik. Ya. Orang gerson penak ini rasanya gula rebo. Pengen. Pengen iki apa? Apik banget. Sing bawa kowe aku mah mumet. Oh ora. Nggonmu beda meneh. Itu apa? Pekling. Kok pekli? Apik sekali. Oh iya, nganggo li kuwi kok. Oh, kaget ya. Yen wis bisa nyambut gawe kurang pas ya. Pasok ketok. Kurang pas ya. Go mlaku-mlaku. Among tamu ya butuh hiburan. Nek ora dihibur wong ngono iki kesel lho aku. Apa ya? Salaman terus. Wes dibokeng kok. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku campur sari ini nek diamati saka kene kaya tanggapan tenan. Iya, kaya job geden ngono lho. Job geden. Iya. Panggungnya khusus. Khusus. Pon baca tangan tanggalipun menika Bapak DJ. Penyanyi nak ngarepe tuwa. Piye? Nek ora nganggo mogak mogok. Ndak. Ndak pedhot napas. Ndak pedhot ya, ya. Bisa
Ono sih. Ya. Iya. Ngene iki apik. Apik no. Matur nuwun setunggalan kami yang bisa sono dherekaken kaipun para tamu. Pak Menteri Budaya Campur Sari kepada makarya sarengan kalian Rifki Audio Sound System. Ugi samangke kanthi ngaturaken ang syukur dherekaken kaipun para tamu. Sugeng dengan kanthi margikan kali sinartan sinambi dahar ujuan ingkang keparang samang pengganti. Pasih para marasuan setunggal bawa sajukul mantar Widiwati kemarang jumeneng. Widiwati wingking saking Neladan Kabupaten Semarang ingkang keparang suwan dherekaken kaipun para tamu. Monggo para kanca dikek sepotran. Ngaturaken wilujeng siang dungkap sonten Mbak. Wilujeng siang Kang Mas. Kok Sehat? Saya suwe kok ya saya ganteng ngono ki jane iki jamune. Nganten anyar iki. Kata? Kata Mbak? Kok jamune sapa? Nganten anyar to? Aku wis ora nganggur kaya kuwi. Mosok to? Aku ya ora kok. Aku malah wis nganten lawas. Kowe kok nempel-nempel ah. Ora yo, nek iki aku tumbas ora nempel. Ra kacek. Iki lho aku tumbas kok mosok nyempil ngene lho. Diatur kelangan suka Kiai Desu Iratem. Lah iya. Kowe laris aku ora. Alah. Mlayune ngalor aku ngidul. Yo, berarti kan dan iki ora jodoh ki ngono kuwi. Ora jelas. Nah, jelas siji ngidul, siji ngalor. Siji ngulon, siji ngeton. Iki ora krasa sebulan di live streaming kan. Lah nggih. Live streamingnya Agus. Apa tuh? Sumardi. Live streaming. Jangan lupa. Apa jenenge? Subscribe. Subscribe. Subscribe ngono kae lho apa jenenge? Pokoke ngono kuwi lah. Angel mentok. Kok aku nggak adem ngene iki sok ilate ngono e. Nyantel. Ngene mau aku arep nunut pipis e bingung kok. Menurut aku kepiye? Golek sing pipis ra ono kok. Ayo aku mau pipis bar iki, menurut aku kena. Mengkeret. Nggih niki tok li niki nggih. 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 Mbok pilih niki wonten pamundutan saking ngene Dedek. Sapa Dedek sapa? Ya mbok aku yo gak ngerti urung maca kok. Dedek iki oh sing sunat to Mas. Yo iya no. Dedek Farel karo Dedek Rafael. Oh iya. Ning njaluke apa ya Mas aku kok nari sebule njaluke rohani. Iya to ki. Kok ngerenjo. Tenang ae neng. Oh iya. Ono andinya. Di sini. Ibu-ibu badhe kesakitan barang apa monggo? Napa? Monggo. Napa Mbak Uti? Iki acarane santai mawon. Nggih. Parani rono undaan. Ndak isin. Lagune napa Ibu? Nyidam jemblem. Wah, jembleme sapa lho? Kok jemblem sing jenengan gembol? Monggo request apa? Nyidam jemblem. Nah, saking Mbak sinten? Partini. Ya, nggih. Mbak Partini yang anu nyidam jemblem, Mas. Ready? Oh ya liyane sik. Napa-napa? Sing angel-angel lho, Bu. Salahe nek jembleme Ibu Partini rada angel. Maksudnya iki jalukan iki lho. Jalukan jemblem. Jalukane rada angel. Lah iya. Jembleme Bu Partini angel gendhi. Lah maksudnya iki angel diragapi ki to lho. Oh iya. Jarene ngose. Napa di atas juga duit napa ngoten, Bu? Napa? Lagune apa ngono? Lagune napa? Napa, Mbak? Nyidam pentol. Weh, nyidam pentol. Saged napa mboten, Cah? Ready napa mboten pentol? Pokoknya niki bab jemblem kalih perpentolan leren.
Gantos, gantos. Nah, nggih, pokoknya pentol. Oh, lah nggih, niki pokoknya khusus dinten niki nganu, jemblem kali pentol-pentolan leren riyen. Lah nggih, mboten jodoh niku wau. Dadi nih pentole kalih jembleme mboten jodoh. Niki digantos napa? Lungiting asmara. Nggih. Nah, iki jelas cocok. Nah, nek iki yakin Nggih, aku. lungiting asmara cocok hanya panyet kok. Soalnya lungiting asmara biasanya ana rohanine. Ana? Eneng. Betul kan? Nggih. Napa? Monggo. Oh, hati-hati, nggih. Oh, ngoten. Oh, pesenane sing di omah kon langgam-langgam. Oh, monggo. Berarti niki perpentolan, perjembleman, Heeh. per gunungan, per susunan, Perkeroncongan ora. per keroncongan ora, per pokoke per perliane ora. Ayo marani Wis, ibuke ngono kae lho. Ibuke wis arep ngidam jemblem barang ket Nggih. Lagune dadi hati. Hati-hati. Ya, Heeh. nggih. Pokoknya aja dadi hati mu. Monggo, Bang. Kan hati-hati kan urusan jangan corona ya. Ugi ngaturaken pambasan di Jeparaipun para tamu. Katur aja kang rawuh. Nggih. Sugeng kelegan kanthi mardikane pekali. Ah. Engkang disunat menika, Pak? Konce. Loh, kok ilang meneh? Nah, sini, Dek. Sini dulu. Namanya siapa? Mas Farel. Nah, bisa nyanyi nggak? Enggak. Ini yang sunat kapan ini ya? Oh, sudah hari Senin, tapi udah nggak sakit? Udah enggak loh.